goyang-goyang loh ya. Nah, kok para gadis-gadis iki kok melak iki. Lah ya kok lah. Iki ndelok kalau pawon masak mulai ngadeg. Alah mikir apa? Rasa mikir apa? Rasa mikir. Lah. Slow ya, Cak. Lah. Lah piye kok oh iya. Ya, ndak kakek salah manfaat coplok. Maksudnya coplok kula kudunge kok klorot ngono lho. Kadon iki wis arep gawe atu. Pindho Mbah nggih. Sarep pindho. Kayak mangan wong jagong iki. Alah piye? Golek Korea. Oh iya. Golek Koreaan. Iki senang pawon kelentera. Karo ngrungokno kalau tayub ning gong klenengan. Walah ya Allah iki udan ora karuan. Lah ya dalane mbete kok ngene iki lho, Mbak. Lah aku terone njaba alah. Ki bakar apa, Mbak? Bakar kaki sapi. Oh, kaki sapi. Iya, kayak sikile sapi dibakar. Nah, iki lho ngerti ya. Ganggang sikil sapi. Ya. Sapi. Aku tak delok rono terus bablas ning gone. Wes ya. Iki balungane. Apane sing iki piye? Piring piye? Saya apa? Bakule klarisan iki kukut ya. Nah, iki sing jagong ya pemirsa iki ya. Ini di tempat gone Bu Anis ya pemirsa. Nah, iki Jangan pasar. oh, jap. Oh, terus kata bakule ketiga. Kita kok siap joget Pak Dan? Oke. Siap pokoknya joget iki. Sareng Bapak mungkin kalih kula. Nggih. Boleh, Mbak. Mbak Damin. Lah nggih, siap pokoke kingko. Iya. Siap joget lho kok. Werepan kok siap kabeh iki. Kalau baru bereng kan. Oh ya ngene bereng iki kudune.
Menenggon biasa ngapawe kalau aku sakut jajan nang sangat tangit bisa kejikan putra kang anjong saking wiyati terus asono pelan kowe durung nganti citrak si ojo nganti garing wis tak kamu wis makan so
Biasanya gak aku iki sing lara. Ya. Alhamdulillah iki agak sehat ya. Ngopi bro. Urung Ngopi iki. sik, Ngopi melek. sik ya ben melek ya. Ayo mbak joget lombain ya. Ya. Master kok melak lo ya. Melak ngirim kok ijo le. Oke. Ambek aku kok, ambek Maya bareng-bareng. Oh. Lah. Nang siap-siap Mbak. Ayo. Gak apa-apa. Ambek goprak kene. Ada ora karo joget ta. Ya, selembar. Nah, ayo buatin soso. Lah ya klo, padahal sego karo joget itu. Ya, ayo goyang-goyang. Ayo, tas. So. Ya. Ayo, Van, ayo goyang. Ya, dituntung ses. Mau goprak. Ya. Goyang ser. Nah. Lah kaya kudune karo ngono kuwi karo goyang dadi ben gak sepaneng gak kesel. Gonge mandek grek kene melok leren.